ojo madha-madhano sira kabeh wihi kelawan Allah saingan ing apa-apa. Wa bil walidaini lan kelawan wong tuwa loro niki kula sampeyan kabeh isakan dawiyo bagus. Lho lek ningali ayat niki para hadirin kula kali sampeyan kabeh. Sakwise ibadah ngersani Gusti Allah kudu murni oleh ibadah kula sampeyan kabeh dateng ngersani Gusti. Wala tusyriku lan aja nyekutono sira kabeh. Apa sing nyekutono iku? Aja madak-madakno sira kabeh. Aja njaluk sira kabeh sak liyane Gusti Allah. Aja sampe kula sampean kabeh njaluk pitulungan sak liyane Gusti Allah bihi lawan Allah saingan ing apa. Adik Gusti Allah iku gak oleh dipadakno nang opo wae. Oleh njaluk murni krana Gusti Allah wujude Gusti Allah ya gak oleh dipadak-padakno ambek makhluke Gusti Allah. Aja Gusti Allah para hadirin dipadakno ambek makhluk sing rendah Gusti Allah mboten purun. Kula kali sampean kabeh mawon para hadirin dipadak-padakno ambek liyane mboten seneng. Saiki to, Mas. Ana apa, Dik? Sampean iki ya nyambut gawe bareng ambek Camat. Budal isu mule sore, budal isu mule sore padha nang pabrike dadi situ ambek Camat. Lah terus ya apa dikar sampean? Lho Cak Mat iki lho bojone, gelange, rantene gedhe. Kalune gedhe, lah gandule tak jeno gondal, gandul. Lah penapa padha-padha nyambut gawe esuk sore ambek Cak Mat? Sing aku duwe apa? Gelange sak rambut gak duwe. Lah pean niku ya apa sih kok dikalano mbek Cak Mat? Ayo, kira-kira wong lanang dipadak-padakno ambek Cak Mat ngoten iki lho, ati sampean muring-muring napa mboten, Pak? Murka napa mboten? Murka. Masih wong wedok yang ngono gak gelem dipadak-padakno. Dek, ana apa? Ayo mlaku-mlaku. Oh, nggih, Mas. Minggu-minggu isuk mlaku-mlaku mbok sing lanang. Mari ngono dadak yombo ketepan sing wedok lemu lah tenan. Dadak no papa kata mbek wong nuntun kebu para hadir. Dadak no liwat ge ngarepe wong nuntun kebu, Dik. Ana apa, Mas? Apa liwat kebu, Mas? Persis salahmu. Wis gak 12. Lemune glenak, glenu ireng kaya awakmu. Ayo kira-kira wong wedok dipadakno kebo seneng napa mboten, Bu? Murka napa mboten, Bu? Wis, Mas, gak sida mlaku. Lah apa, Dik? Wis mulih ae, mulih. Lah mang njaluk mlaku-mlaku, saiki njaluk mulih iki apa sih karepmu, Dik? Adine peno iku ben dina ngeloni kebo. Lah aku mlaku-mlaku babakan mbek kebo jarene ora kebo liwat kaya padha karo aku. Berarti peno gak sadar bendina ngeloni kebo. Yalah tasan aku kok kebo-kebo dapuramu kaya gedhes sae. Terus wong lanang dibedhes-bedhes ambek wong wedok, kira-kira guyu napa mangkel, Pak? Pak, guyu napa mangkel? Mangkel ora. Lho menungsa dipadak-padak nambik makhluk gak seneng apa maneh Gusti Allah sing maha mulya, sing maha agung dadak oleh njaluk, njaluk sak liyane Gusti. Sampeyan sujud ampurni nang ngertane Gusti Allah njaluk aja njaluk nang matahari. Aja njaluk tulung nang berhala, iku jenenge nyekutokno Gusti Allah. Lek kula sampean kabeh ibadah ayo sujud murni kerono Gusti.
Gusti Allah. Golek wis kaya ngoten beres wis urusan kula kali sampean kabeh ibadah dhateng ngersani Gusti Allah. Sawise kula kali sampean kabeh dikongkon murnekno gak oleh nyekutokno Gusti Allah. Wabil walidaini ihsana. Nang wong tuwa loro kula sampean niki dikeken bagusi kali Gusti Allah. Derajate ibadah kula sampean kabeh. Sadurunge mulya para wali, sadurunge mulyane makame para wali, kula kali sampean kabeh dikeken mulyane nang wong tuwa loro. Kadang-kadang awake dhewe niku salah kaprah. Wali songo sampai wali 13 diparani. Ono awal telulas. Nggih wonten para hadirin. Jiarane makame para wali dadakno makame wong tuane dhewe, kuburane wong tuane dhewe gak tau dipapani. Ana bu wong sing model kaya ngoten. Beke wonten salat. Disekno makam sing paling keramat di alam dunia mergo jare Gusti Allah. Sakwise ibadah nang kersane Gusti Allah sing perlu dibagusi, sing perlu didandani kula kali sampean kabeh wa bil walidaini ihsana. Nang wong tuwa loro mbagusono sira kabeh. Kadang-kadang ditakoni wong karo hadir, nak teko endi nak? Nggih mlampah-mlampah mriku lho Pak Gus, timbang wonten griya, mboten wonten kegiatan napa-napa, kula nggih mlaku-mlaku tapi mlampah-mlampah. Ditakoni Pak Gus basa. Warang ditakoni ibune dhewe, teko endi nak awakmu? Kakek cocok sik teko takon barang. Ana anak sing model kaya ngoten. Lek nang wong liya bagus omongane hadiri. Ternyata ditakoni wong tuwane, wong tuwa dicocot-cocot. Ya Allah, wa bil walidaini ihsana lawan wong tuwa loro ne mbak iso mesir kabeh. Kulane setunggaling dinten Ibnu Mas'ud niki para hadirin tanglet dumateng Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ayun amali ahabbu ilallah. Ya Rasulullah, amal nopo sing paling dicintai kali Gusti Allah. Akhire Kanjeng Nabi berhubung ditangleti kalian Ibnu Mas'ud kala jawab Kanjeng Nabi. As-shalatu ala waqtiha. Lek awakmu kepengin eruh amalan apa sing paling dicintai ambek Gusti Allah? Gak ono maneh wis perkara pertama sing paling dicintai kali Gusti Allah, as-shalatu ala waqtiha, nglakoni salat tepat pada waktunya. Saiki sampeyan enak-enak ngumbah sepeda motor. Yo mbok bedhug yo mbok asah. Terus krungu panggilan salat. Hayya shalah. Cepet-cepet sholat Pak. Jawabane niki lho mergo napa amal sing paling dicintai kali Gusti Allah. Amal sing paling bagus sing dicintai kali Gusti Allah darene Kanjeng Nabi as-shalatu ala waqtiha. Nglakoni sholat pas tepat Pak waktu. Nek kadang-kadang diundur-undur para hadirin sembahyang kok ana maneh waktune sik ana maneh. Mosik jam piro sik jam 3 wae sik durung magrib. Nggih napa mboten? Bu, nggih napa mboten? Lho niki lho kulane abot lakoni salat tepat waktu niku abot. Kulane peringkat pertama ibadah sing paling bisa ditinggali Gusti Allah nggih punika salat tepat pada waktunya. Ajilu bisolati qobla al-faut, cepet-cepet
sira kabeh nglakoni salat sak durunge kentekan waktu. Mergo nglakoni salat tepat waktu iku perkara amal sing paling dicintai dari Gusti Kul tumatur mani Ibnu Mas'ud dumateng Kanjeng Nabi. Summa ayyun amali al-abdu ilallah ya Rasulullah. Sakwise nglakoni salat limang waktu tepat pada waktunya. Niku amalan napa mali Kanjeng Nabi sing paling dicintai Gusti Kala matur Kanjeng Nabi jawab pitakone Ibnu Mas'ud birrul walidain bagus wong tuwa loro. Ya Allah, ternyata peringkat kedua sakwise kula sampean kabeh nglakoni salat tepat waktune. Kanjeng Nabi mboten nyebut umroh, haji, sedekah, jihad mboten, ternyata birrul bagusi wong tuwa loro. Ya Allah, berarti lek ningali kang kados mekaten para hadirin, sukses mboten kula sampean kabeh, slamet mboten kula sampean kabeh, tergantung wong tuwa loro sawise ibadah nang kersaning Gusti Allah. Lah Kanjeng Nabi nanti ngendika ridallahu fi ridol waliden wa syukurullahu fi syukril waliden. Ridhone Gusti Allah itu terletak wonten ridhone wong tuwa loro. Kula kali sampean kabeh iku kepingin diridani Gusti Allah napa mboten? Bu, kepingin disenengi Gusti Allah napa mboten, Bu? Lek kepingin awake dhewe disenengi Gusti Allah, kepingin oleh ridane Gusti Allah, kepingin oleh pangapurane Gusti Allah, kepingin oleh rahmate Gusti Allah, kepingin oleh kenikmatan ikang abadi besok gek dina kiamat sing rupane swarga golek dalan ridane wong tuwa. Lha lek wis wong tuwa metu ucapane ridho nang anakku, paribasane awakmu nak pendidikane ya rendah. Dipandang masyarakat awakmu sampah nak kaya-kaya gak ono gunane. Akan tetapi sak ben dina awakmu nyenengno aku nak ngomong sak ngomong nyenengno aku gak tau larakno atiku. Ya wis muga-muga nak awakmu uripe bakal slamet dunya akhirat, uripe bakal sampurna dunya akhirat. Lulek wis metu ucapane wong tuwa kang kados mekaten, peluang besar kula kali sampean kabeh bakal dislametno Gusti Allah dunya akhirat. Allahumma amin. Wa syukurullahu fi syukril walidain sawalike dari Kanjeng Nabi. Bendune Gusti Allah, murkane Gusti Allah, bencine Gusti Allah, muring-muringe Gusti Allah uga terletak wonten murkane wong tuwa loro. Lek wong tuwa loro kula sampean kabeh murka, aja arep-arep kula kali sampean kabeh oleh kenikmatan ingkang abadi rupane swarga. Walaupun kula sampean kabeh ahli salat, walaupun kula sampean kabeh ahli sedekah, haji lan umroh ditindakno mergo gawe lorone atine wong tuwa loro, aja arep-arep mlebu swarga. Wong tuwa celuk-celuk nak, rene nak, datano mboten reken. Nduk rene nduk, datano gak reken. Rupane dekne bengi kepegelen nglakoni ibadah salat tahajud. Jadi opo jam 3 sampai subuh oleh tahajud. Tak podo kali sampean, Pak nggih. Bu, lah sami kali sampean, Bu nggih. Nek jam 3 bengi melek. Nggih, tulane niku mau. Ya Allah, sewengi mumpun ibadah, isuk ngantuk, tangi turu nyekel HP, diceluk ambek wong tuane, nduk rene pondok, ewang ngono kene ibumu ora kora tak tandang gawe nyapu-nyapu ngono lho, utawa sing lanang nak, anakku rene nak, ewang ngono bapakmu iki lho tandang gawe.
Dan anak lanang jawab, aku itu ngantuk pak, aku ngantuk bu, mambengi yoro dewe benar sampean turu aku ibadah sampai subuh, si kawin buka HP sampean bengak bengok. Ya Allah, wong tua dadak atine loro. Nak awakmu mulai cilik tak ramut nak, ngelak tak kei ngombe banyu susu tangan tonton nang awakmu nak, mangan durung luwe wis tak dulang cilikmu nak sampai gede tak sekolah no, bahkan tak ondok no ngerti aturan agama, sewengi muput ibadah nang kersane Gusti Allah, kon tak teluk nak, tak kon bantu nggawe aku dadak no awakmu alasan sing koyo ngono. Aku gak rido nak, aku gak rido. Lha lek metu ucapane wong tuwa sing kados mekaten, aja ngandalno salat sampean mlebu swarga. Aja ngandalno ibadah puasa lan haji lan umrah lek wong tuwa gak rido sampean bakal cina-cina. Nauzubillah min minnah. Kulane setunggaling dinten para hadirin wonten sahabat pada waktu janduman di masjid. Sahabat Ali kali para sahabat enak-enak janduman. Yombo mari ngaji ngeten iki, tenguk-tenguk di ngarepe masjid, di seramine mas masjid. Tapi wong jenenge sahabat kali Kanjeng Nabi, oleh jagongan di majelis, yo kang kedabu sing mboten-mboten, mboten nggih mboten. Mungkin sing dibahas yo masalah agama. Tawa syariat aku. Datang nawan tentiang jalan sowan para hadirin. Ya Rasulullah, dinten punika sahabat Abdullah bin Salam badhe tilar dunya Rasulullah. Dene sakit parah, sakit nemen pun pendeki Rasulullah sampai dikengken sowan dumateng Abdullah bin Salam. Mergo dinten punika Abdullah bin Salam lagi sakit parah kajengi sedo. Semana kajengi sedo apa sampe ya? Kajengi bongkok. Iku sing paling halus sih. Kajengi mati para hadirin. Begitu Kanjeng Nabi dikei kabar kang kados mekaten para hadirin, Kanjeng Nabi langsung ngucap nang para sahabat, para sahabatku, ayo dino iki ngadeg bareng-bareng nyambangi Abdullah bin Salam mergo kajenge nilar dunya. Lho niki lho Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku lagi dikei kabar ana sahabat, ana tangga, ana kanca loro. Kanjeng Nabi gak nunda-nunda waktu langsung nyambang. Pak Sami kali sampean Bu nggih. Pak Sami nggih kali sampean. Kadang lawe dhewe mboten. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sampean kok gak krungu kabar? Lho kabar opo? Sukri loro. Opname ke rumah sakit. Sukri ku loro. Nggih, babongko bakal. Babongko bagak. Wah repot iki elek kaya ngono saiki kuwi loro-loro barang. Sukri mate opo? Ya Allah, dikabari kancane loro gak disambangi, malah dibongko-bongko. Lah gak ono nggih model sing kaya ngoten nggih. Ya gak ono jan awake dhewe mule ki kono, gak ngerti ya. Dadi Kanjeng Nabi begitu dikai kabar Abdullah bin Salam sakit, budal wis. Ambek para sahabat. Bareng ningali Abdullah bin Salam niku sekarat para hadirin. Dadi mecicil tonten pun ambane pun mboten lantur, ambane pun Senin Kemis. Apa wong Jawa kok ngarani ambane Senin Kemis kok mboten Senin Selasa wae. Apa wong Jawa kok ngomong ambane wis Senin Kemis, mergo ambane wis gak rata, wis gak normal. Wis ketane mecicil-mecicil innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Aku sik urip. Lho niki sing diarani ambane wis Senin Kemis, dikira wis mati ternyata sik urip.
Kanjeng Nabi nyideki nang kupinge Abdullah bin Salam, ditalkin kali Kanjeng Nabi. Ya Abdullah, ya Abdullah, kul mucapa sira, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Abdullah bin Salam mboten saged jawab. Mboten kepireng para hadirin. Ditalken diwuri maca syahadat kali Kanjeng Nabi sampai ambal ping telu Abdullah bin Salam mboten saged ngucap kalimat syahadat. Akhire Kanjeng Nabi ngendika la haula wala quwata illa billah. Encen gak ono kekuatan. Menungso iku gak duwe kekuatan. Bahkan Kanjeng Nabi ngakoni dekne gak duwe daya kekuatan. Murui syahadat nang Abdullah bin Salam sing iso ngekei kekuatan namung pitulungane Gusti Allah. Akhire Kanjeng Nabi nimbali sahabat Bilal. Bilal, labbaik ya Rasulullah. Nggih wonten napa Rasulullah. Sih coba. Dina iki awakmu budhal. Paranono bojone Abdullah bin Salam, apa kelakuane Abdullah bin Salam sadurunge lara. Takokno nang bojone, takokno nang bojone. Oh nggih Rasulullah, budal sahabat Bilal ketemu. Semerap ketemu sampean. Ya teko omah mlaku nang masjid ngedono tekan mudeng tekan sepeda motor mlaku nang musala utawa nang masjid. Lah ten mriku Bilal pun sahabat Bilal metu sing wedo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sinten panjenengan? Kula sahabat Bilal. Oh nggih, wonten napa mangga pinaka? Nggih ngeten. Cekake crita ngeten. Napa leres panjenengan punika garwane Abdullah bin Salam? Oh nggih, leres. Kula niki garwane Abdullah bin Salam utawi kula niki bojone Abdullah bin Salam wonten napa ngeten. Garwa panjenengan dinten punika sakit keras pun nazar pendekipun badhe tilar donya kula tanget dumateng panjenengan kelakuane bojo sampean niku apa ngeten. Akhire dijawab kali sing sahabat Bilal. Nggih. Nalika kula niki dipun nikah kalian Abdullah bin Salam, sampai saniki Abdullah bin Salam niki mboten nate nilaraken ninggalno salat wonten wingkinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pendina lakoni salat Abdullah bin Salam berjamaah kali Kanjeng Podho kali sampean Pak nggih. Ya sengge mboten mawon ndak buya urusane. Ya Allah. Saben waktu nglakoni salat berjamaah kali Kanjeng Nabi. Nalika kula dinikah kalian Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam iki ninggalno sedina wae gak ngetokno sedekah mboten nate. Pendinten Abdullah bin Salam niku ngetokno sedekah sak mampu-mampune, sak duwe-duwene pendina ngetokno sedekah. Ya Allah, bagi sira Abdullah bin Salam. Awake dhewe kadang mboten. Seisu-isu ana wong ngemis, Pak sedekah, Pak sedekah. Kanthi duwe. Jawabane gak duwe duwe. Nggih napa mboten? Turun lek ana banci amin. Jambalu amin. Nyanyi para hadirin sak lagu rong lagu, sampai telung lagu lho gak metu-metu atane. Sing duwe omah lho gak metu-metu. Barang metu sepuntene mawon mbone antri. Darene bancine mesu para hadirin. Nyanyi oleh telung lagu barang metu tak kira tak enteni nggawa dhuwit barang sepura sepurane. Ya Allah, Abdullah bin Salam bendawi nama tokno sedekah bagus. Abdullah bin Salam cuma jare sing wedo Abdullah bin Salam gak ada luput gak ada lepat duwe salah nang ibune. Sampai dina iki ibune sik durung ngalalno kesalahane Abdullah bin Salam.
bin Sa'ad. Tunggi pun berarti kula pun semerap nopo lampani garwa panjenengan Abdullah bin Salam. Mula saking punika berhubung pun sampai dengan kabar dari sahabat Bilal, kula tak kundur tak sowan dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ipun akhire kundur barang kundur sowan nang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, ya Bilal ya apa kabar? Ngeten Abdullah bin Salam niku ternyata tirose sing estri, tirose bojone Abdullah bin Salam. Mboten nate ketinggalan salat berjamaah wonten wingking panjenengan Gusti. Sak waktue mboten nate bendinten lakoni salat berjamaah kali panjenengan. Lah terus ya ngeten tirose Kanjeng Nabi. Di samping bendino lakoni salat berjamaah kali sampe Abdullah bin Salam itu penggaweane ngetokno sedako. Bendinten ngedalaken sedako sak duwe-duwene. Sedina mawon mboten ngedalaken sedako, mboten nate. Tira sing ing estri ngoten. Lah terus ngeten Rasulullah. Cuma semerap cuma sampean. Pak semerap cuma sampean. Wis tunggal niku ora jadi mikir nemen-nemen, ben. Cuma Abdullah bin Salam iku duwe salah, duwe luput nang ibune Rasulullah. Sampai dina niki ibune tasih dereng ngalahaken kesalahane Abdullah bin Salam Rasulullah. Oh, ya wis lek ngono mesti san Bilal, aja kesuwen paranono ibune. Tekakno rene sak perlu tak damekno antarane Abdullah bin Salam ambek ibu. Nek sakno Abdullah bin Salam iki kaya ngene sekarang terus. Oh nggih Rasulullah. Akhire budal sahabat Bilal. Kepethuk digoleki pun ketemu omahe ibune Abdullah bin Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten panjenengan? Kula sahabate Rasulullah Bilal. Wonten kersa napa jenengan dipi dumateng griya kula? Ngeten, Pak. Dinten punika putra panjenengan Abdullah bin Salam sakit parah. Badhe nilar donya, badhe sowan nang kersane Gusti Allah. Mboten saged pejah, Pak. Sampeyan tingali putra sampean sekarat dinten punika. Aku gak bakal sowan nang Abdullah bin Salam. Lan apa Abdullah bin Salam gawe loro atiku aku gak kalono dunya akhirat. Wis tak lambok monggo sowan dumateng Kanjeng Nabi dinten punika panjenengan dientosi, dirantosi, dienteni, ditunggu kali Kanjeng Nabi wonten Abdullah bin Salam daleme mriku. Mbok wis segala aku gak kalono dunya akhirat. Aku gak gelem sowan nang Abdullah bin Salam. Ya Allah, ibune gak gelem moro. Ya apa maneh para kadhe waktu kasih sahabat Bilal ngongkon ibune sowan berhubung gak gelem, ya mboten dipeksa kali Bilal. Ipun mbok lek ngoten kula tak kundur tak sowan nang dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhire pun kundur malih sowan nang Rasulullah. Ya Rasulullah. Nggih Bilal, ya apa kok gak kegawa mbone. Mbone Abdullah bin Salam, ibune Abdullah bin Salam Rasulullah, mboten purun sowan nang Abdullah bin Salam, sanjange mboten ngalalno dunya akhirat. Ya Allah. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, ya wis lek ngunae awakmu kumar ambek Ali, tak tugasno. Budala nang ibune Abdullah bin Salam deloken sakno Abdullah bin Salam kasihan Abdullah bin Salam loro gak loro mati gak mati ya pola ya mutu fiha wala yahya diarani mati ya gak mati diarani urip ya gak urip ya iku jenenge sekarat sakno peksan ibune parana wong loro ya umat ambek ahli son kon kon rene nggih Rasulullah budal wis Umar
kenal Umar apa sampean? Bu, kenal Umar apa badan? Jawab Ali. Ali kenal bae Ali nggih. Ya itu gak ini kumahamu. Sahabat Umar kali sahabat Ali ditugasno kali Kanjeng Nabi metui ibune Abdullah bin Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten malih niki? Kula mbok. Kula niki Umar. Laderek kula niki Ali. Wonten napa jenengan sowan dumateng dalem kula? Ngeten. Kula diutus kali Kanjeng Nabi Umar, kula niki Umar, lan niki setunggaling Ali, mantune Kanjeng Nabi. Dikapa napa kali Kanjeng Nabi? Dinten punika sampeyan dikeki kabar kali Bilal. Abdullah bin Salam dinten punika nazak sekarat badhe tilar donya mboten saged. Sampeyan sowan mriku, Mbok. Sampeyan sowan mriku. Kula lakon ngomong nang sahabat Bilal. Kula mboten badhe sowan nang Kanjeng Nabi. Kula mboten ngalahaken kesalahane Abdullah bin Salam dunya akhirat. Ya Allah, tetep gak dihalalno Nabi. Wis ngene lho Mbak, masalah iki urusanku wis. Sing penting sampean sowan nang Kanjeng Nabi. Kula niki diutus kali Kanjeng Nabi mangke lek mboten beto panjenengan sowan nang Abdullah bin Salam. Mendadini ya kula niki ya napa mangke lek ditangleti kali Kanjeng Nabi wong dikongkon nyusul ibune Abdullah bin Salam kok gak iso. Ngono Mbak. Ya anak aku kok peksa ya wis nek gak apa-apa wis tak budal nak. Dipeksa rek aku tuwek-tuwek dipeksa. Ya wis ayo budal. Akhire Bu budal ibune kali Umar kali Ali sowan nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sowan pun. Begitu dipun sowanaken Kanjeng Nabi ngendika. Mbok niki nggih Rasulullah wonten sampai tinggal juga sampai sekarang mendeli mencicil kalau megap-megap kejet-kejet sampai tinggal juga sampai ini dulu sampai halalakan gak ngesak nota sampai Abdullah bin Salam. Ya Rasulullah kalau buatan ngalalakan keluputannya Abdullah bin Salam Rasulullah dunia akhirat buatan kalau halalakan. Ya Allah, tetep ibune gak ngalah. Akhire Kanjeng Nabi ngendika, duwe salah apa sih, Mbok? Keluputane Abdullah bin Salam nang sampean iku apa? Duwe dosa apa sehingga sampean boten purun ngalahaken kesalahane putra sampean piyambak Abdullah bin Salam? Niki dosa napa sih, Mbok? Ngeten Rasulullah. Lah wong kula niki nate ditundung kali Abdullah bin Salam. Nate diusir saking griyane Abdullah bin Salam, bahkan nate kula dipentung Rasulullah. Kula niki nate dipentungi kali Abdullah bin Salam. Ya Allah, ternyata Abdullah bin Salam nate ngusir ibune. Ya mungkin jenenge ibu mungkin kebutuhane kurang moro nang Abdullah bin Salam anakku. Mbok iya kok ana aku kaya ana beras ta apa nak kene-kene digawe mangan. Bu mboten gadah, Bu. Ya lanak iki-iki dhuwit mosok gak duwe, Bu. Wis pen mulih tak wis mulih. Pean ki apa sih warak gak duwe kok sik tetep ae mulih Pak, mulih. Diusir. Jenenge wong tuwa rumangsa gak ana sing dipangan mungkin. Tetep mboten muleh ibune karena aku gak muleh nak. Gregeten Abdullah bin Salam. Namburi njogo pentung dipentung ibune ya Allah. Anakku kon mentolo ngusir aku nak. Akhirnya aku kok pentung ya wis nak aku muleh akan tetapi aku gak rido nak kelakuanmu sing koyo. Ya Allah, ternyata Abdullah bin Salam tahu ngusir ibune
kulane sing ati-ati kula kali sampean kabeh sak cerewet-cerewete wong tuwa sak ngecemes-ngecemese wong tuwa iku diibaratno Al-Qur'an sak elek-elek itu ilane Al-Qur'an lugur slametno mulyano delen di tempat sing bagus ya Allah kados menika. Pun Rasulullah saniki kula pun jelas pun ngatur dumateng panjenengan niku aturan. Wis mbok ngeten. Kebutuhan sampean kula sing nanggung dari Kanjeng Nabi. Angger panjenengan purun nyepuro kesalane Abdullah bin Salam. Pun repot-repot masalah hajat sampean, kebutuhan napa mawon kula sing nanggung dari Kanjeng Walah Rasulullah nggih boleh kados mekaten yo napa malih Rasulullah. Tega lorone mboten tega matine Rasulullah nggih punika pun dinten punika sampean sakseni kula kali para sahabat sedanten iki bile dinten punika kula ngalalaken kesalahane Abdullah bin Salam. Ya Allah baru ibune nyepuro. Akhire Kanjeng Nabi moro kadenge nalepin muruhi Abdullah bin Salam ngucap kalimat syahadat. Sik durung ditemplekno nang kupinge Abdullah bin Salam lisane Kanjeng Nabi ingkang mulya, ternyata Abdullah bin Salam dibuka kali Gusti Allah lisane sing asale terkunci rapat gak iso ngucap kalimat syahadat. Dene saged ngucap kalimat syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kleset mati. Semerap kleset ka sampean. Wis tu gak lene iki mara gludeg mati wis. Begitupun ningali Abdullah bin Salam pun sedo diramut kali Kanjeng Nabi lumrahe ramut mayit ya wis disuceni, dikafani, disolati baru dimakomaken. Sawise Abdullah bin Salam dimakomaken kali Kanjeng Nabi sanjang ngomong nang para sahabat, "Heh para sahabatku kabeh ngerti bile Abdullah bin Salam lamun gak oleh ridane ibune. Salate Abdullah bin Salam walaupun ahli berjamaah ge mburine. Walaupun Abdullah bin Salam pendino ahli sedekah gak tau ninggalno sedino gak sedekah, bakal ditolak kabeh ambek Gusti Allah, gak bakal diterima ambek Gusti Allah. Berhubung ibune wis ngalalno. Akhire Abdullah bin Salam iso ngucap kalimat syahadat. Lah mulo saking punika kesempatan kanggo para sahabatku kabeh mulyakno wong tuwa loro, mulyakno wong tuwa loro mergo wong tuwa loro sing iso nyelametno anak termasuk kula sampean kabeh dunya sampe akhirat. Lek metu ucapan bagus, Gusti Allah bakal ngangkat derajate anak. Lek metu ucapan sing elek wong tuwa nang anak, sapi rodukune derajate anak gak bakal suwe bakal dihancur kali Gusti Allah mergo ucapane wong tuwa metu sing ya Allah. Akhire Ibnu Mas'ud nerusno pitakon. Terusane sing takon mangga. Summa ayyun amalan ahabbu ila Allah ya Rasulullah? Amal nopo sakwise bagusi nang wong tuwa loro sing paling dicintai ambek Gusti Allah. Kala jawab Kanjeng Nabi ajihadu fi sabilillah. Sing nomor 3 lek awakmu kepingin duwe amalan sing paling disenengi ambek Gusti Allah, jihad. Berjuang belani darane Gusti Allah. Jihad fi sabilillah. Lek jamane perang ya perang ngangkat pedang, lek gak ono perang kang kados mekaten bocelono ae. Nafsumu minangka mungsuh sing nyata. Inna lakum aduwwun mubin. Kula kali sampean kabeh duwe mungsuh, nafsu iblis iki mungsuh sing nyata. Aja sampe katut godaane iblis, aja nuruti honat jihad bisa bililan itu nopo sih Ustaz. Yo ngaji ngeten termasuk jihad bisa bililan. Enak-enak menang di omah dan ngerti-ngerti ambil anak ambil
bojo merlokno urip-urip agamane Gusti Allah di hati sabinillah. Sing ngaji, sing ngomong, sing rungokno termasuk di hati sabinillah. Masjid iki apa sih kok gak ana kegiatan? Takmir masjid lumpuh, sepakat rapat ya boleh di ngawontenaken pengajian. Saben-saben minggu, mbok mari subuh sak jam utawa setengah jam, ya apa lek nurut sampean. Monggo, oke. Iku jenenge jihad fisabilillah. Ya Allah, ternyata peringkat ketiga amal sing paling disenengi kali Gusti Allah nggih punika jihad fisabilillah. Ya Allah, ternyata para hadirin nggih mboten gampang jihad niku. Cacian, makian, cemoohan masyarakat mesti ono ae rintangane wong jihad. Nggih napa mboten? Ayo sampean kecak. Golek pengajian umum mari ngono golek sumbangan nang tangga-tangga mesti ono ae sumbangan maneh. Sumbangan nang gawe apa sih? Masjid dilak-dilu sumbangan. Ono sing model kaya ngoten? Ya beke ono siji loro lah ngoten mawon para hadirin. Iku rintangane wong berjuang iku pun rintangane. Pulane amalan sing nomor 3 sing paling dicintai kali Gusti Allah ngurip-ngurip agamane Gusti Allah. Ya Allah, akhire para hadirin wonten sahabat matur ya Rasulullah. Ya napa kula niki nggih mboten mampu sajane nggih kepingin jihad kula Rasulullah. Cuma kula niki takut. Wedi kula niki mboten saged lampahi. Jenenge wong latine mboten padha apa. Ana sing kendel. Begitu perang Allahu Akbar pedang diangkat kendel. Mboten mriku atine cilik lek ketok gethe langsung megak-megak. Kula nggih kepingin atine Rasulullah jihad fisabilillah. Keranten kula niki mboten kuwasa. Ya napa mali Rasulullah. Akhire Kanjeng Nabi ngendi? Apa awakmu sing duwe wong tuwa loro? Kata Rasulullah kantun ibu kula. Jihad sira birrul walidain utawa birrul ummi, jihad sira berjuang sira bagusi ibumu. Awakmu modal perang gak mampu, wedi mergo kuatir dibacok, dipateni wong kafir, wedi. Gak apa-apa wis, menengo ge omahe berjuang jihad krana agamane Gusti Allah bagusi ibumu dari Kanjeng Nabi. Ya Allah, ternyata dari Kanjeng Nabi awakmu jihad bagusi ibumu ganjarane padha karo haji, ganjarane padha karo umroh, ganjarane padha karo jihad fisabilillah. Ya Allah, Kanjeng Nabi oleh ngekei gambaran nang sahabat niku. Nang wong lanang sing sowan nang Kanjeng Nabi dari gak mampu nglakoni jihad, jihad to bagusi ibumu. Awakmu bagusi ibumu, nah rene nak, nggih Bu, wonten napa? Ibumu jupuk nang ngombe nah. Oh nggih Bu, jupuk nang ngombe gelas dideleki isor galon dipetek rocok-rocok-rocok, semrap rocok-rocok sampeyan. Yo sing golek mule praktekno. Bani wis mlebu sagelas diatur nang ibune niki Bu sampean unjuk pun kula pendeta kentuyo. Jopono bani teko galon nang arepe ibu iku lho dari Kanjeng Nabi. Ganjarane padha karo jihad fisabilillah, ganjarane padha karo haji lan umroh. Allahumma sampean kate haji ambek umroh sakniki wis kangelan. Golek duit 50 juta kangelan gak mampu paribasane. Wong padha-padha golek ganjaran. Sampeyan ibadah haji cek oleh ganjaran. Al haju mabrurun laisa lahu jazaa'u ilal jannah. Ganjarane wong ibadah haji golek ketrima gak ono maneh kejaba swarga. Sampeyan golek 50 juta gak iso gak mampu. Mbah kusono ibumu lek njaluk ngombe tuk nombi. Lek njaluk mangan, kek ono mangan, ganjaran padha karo haji lan umroh. Allahumma. Ngono sampeyan kok kangelan golek ibadah haji. Umroh gak iso, golek ngrasakno Ustaz, kula umroh.
duit lawe juta, 30 juta ditambah umroh, lalu ditambah ngedo bentino kekurangan ada no rasano ada hadilan umroh. Ojo cili hati sampai angger sih duit wong tua luruh salah si gini mari basane mulia. Bagusono sampai gak isok budal ibadah haji duit derajat ganjaran ibadah haji sampai gak isok ibadah umroh duit derajat ganjaran umroh jihad gak isok budal duit ganjaran jihad bisa bililah dengan syarat bagusi wong tu ya Allah kurang yang mau bagusi Allah mengenai ganjaran yang kamu ini angger gelem lakon lakon ya Allah kamu kamu koma kula kali sampean kabeh niki sing dhaif lemah mboten gadhe daya kekuatan napa-napa iso oleh pitulungane Gusti Allah. Kranten yo napa panjenengan ngrambut bapak, ngrambut ibu niki ya soro. Tapi sak soro-soro ning ngrambut bapak ambek ibu ya sik soro wong tuwa ngrambut anak. Nggih napa mboten? Ya Allah, ternyata kadang macam ini. Saya dia nak orang tua luru bapa ambil ibu anak lima. Niku mentas kabeh ngeramut mulai cilik sampai gede sekolah rabi. Cilik sampai gede sekolah rabi. Anak lima mentas kabeh orang tua luru ngeramut anak lima. Saya dia tiba anak lima seger waras. Orang tua loro situ orang tua sing loro. Nguneng rambut wong tuwa mboten mentas. Nggih napa mboten? Welean. Ya kok ana dhek awakmu sing nganggur rambut ten ibu ya pancene lara ibu kaya ngono. Iya, aku sing rambut, aku sing ngekei dhuwit ya wis gak apa-apa aku sing ngekei dhuwit sampean sing ngrambut. Ya enak kacamu kok meneng-meneng ge gak wis gak apa-apa wis. Tak jatah. Wong aku yo nyambut gawe sakulan pisan. Kaya iya sekitewu jauhan pisan ya Allah rambut wong tua situ anak lima mboten mentas melean kabeh padahal rambut wong tua gede ganjaran ikang kados mekaten iki pekeling kanggo kula sampean kabeh. Ternyata dari ibunya Abdullah bin Salam ngomong kula niki ngeten iki Rasulullah nggih gara-gara Abdullah bin Salam belani sing wedok sampai wantun ngusir kula sampai wantun mendungi kula mergo belani sing wedok. Nah kadang-kadang kula kali sampean kabeh nggih ngoten kate ngabekti nang wong tua loro gara-gara sing wedok malah gak iso dilempitno dhuwit ki bebetane sari. Mari ngono ditakone wis sing wedok. Kate nandi Mas? Wis dolen kono lho dhewe nang kanca suwe kok gak dolen nang kanca. Ditarik sarine tekan mburi wis sing wedok. Wis meneng omah apa sih Mas? Lah kok sakjane jagongan mbek kanca. Dhuwit 100.000 lho gur kok. Ayo, dhuwit kate kok gawe nandi? Dari sing wedok ala dhek iki mangkatene tak gawe janduman kono. Lanang gawane nyengitno dhuwit. Dijopo mbek sing wedok. Padahal kate dikekno wong tuwa nek gak iso. Mene maneh usaha jenenge anak lanang iki wajibe nang wong tuwa, melebi teko wong wedok. Akhire para hadirin wis ana dhuwit 100.000 diselempitno ge. Ketu mene tak sambangi rek ibu dididik akeh ya wong sing gedhekno aku sing sorong rambut. Saiki aku duwe rejeki lumayan titik 100.000 dideleke kanggo kate dikekno ibu-ibu ini. Dadakno ketok aja ibu niku lho muntu-muntu ora tadi sing medok ngomong kate nandi pakne sampean. Aku pengin pendhok kanca-kanca. Padahal kate nyambangi ibu lek ngomong terus terang gak diizini kali ibune arek-arek. Kate ngomong jare nek kate jandu mang nambe kanca-kanca. Lah iku apa? Ayo ge kethu kan apa iku? Dicandang wong wedok. Lho, ana dhuwit 100.000 mangan. Kate nandi menoh? Ya lah dhek ya ana sing jare dhuwe kok ben ana kekurangan rokokku dadi wong lanang kok penggawane ngentit dhuwit ae gak iso maneh. Aja putus asa wong lanang terus berjuang ora iku. Njaluk edin wong wedok gak diizini tetep sampean bijuki wong wedok gak apa-apa. Pokoke wong wedok wis dicukupi sak bendi, sak bendi. Ya, oh, rek wong wedok
kesempatan konangan didelegi ketu konangan ini ya apa ya telung-telung tak delen-delungi sempak kau wis aman wis cari sing lanang duit atau saya diuntel-untel dilebok no sempak akhirnya dik ana apa makne aku kepengin dolen-dolen laku-laku isu-isu sikil kaku kabeh dik sing delok bebetane dikorek bebetane gak ora delok ketune oh saya ditalok budal budal karo hadirin laku-laku mampir nang ibu ibune ibune assalamualaikum waalaikumsalam kok ndungane kok gak ambek ibu narek arek ibune arek-arek gak enak awakku gak enak awak padahal yo seger ki ngene Bu ya, aku mampir ya alhamdulillah oleh rezeki titik. Sampeyan paribasane butuh apa-apa ya iki sore aku tak kei dhuwit sampeyan. Bu gawe tuku apa-apa. Oh ya nak, matur suwun. Dijupukno terus saya pak lirik-lirik wah awet mikir-mikir teh karo dilungno nang ibu, ibune wah diterima ya wis nak matur suwun muga-muga barokah nak uripku kabeh sekeluarga dikei waras ambek Gusti Allah nak. Wis Bu aku gak iso suwe-suwe kula takon. Ya enak wis mulya, mulya gak apa-apa. Mule ora ade, barang mule didelok dhuwit mbek diwala-wali. Iki kok dhuwit luruset kaya ngene. Lho ngono ya kok berdiam Bu ya mbek ibune. Iki dhuwit iki rada kesingketing tete, ora apa-apa tete karungan singitan ge manune sing lan sing ngono anake niku ngawara ade ya Allah. Pancene ngoten kadang-kadang kula kali sampean kabeh lek jujur terus terang katingi wong tuwa kadang-kadang dihalang-halangi kali wong wedok. Aja sampe gara-gara wong wedok sampean gak iso ngabek ninang wong tuwa lho. Lho contone kaya Abdullah bin Salam belani sing wedok nglalekno wong tuwa. Dan iki lho kadang-kadang ya dek apa ibu kali parane parane ana apa no? Gawa apa dik ya sak duwene kono. Lah duwe iki kelengane 500. Gawa 250. Apa wae 250. Lho ya wis dik tak jupuk 250. Gak kurang Mas. Ya tambahi lho lek kaya ono beras kono Mas sampean gawa 55 kilo ta ya apa? Wong iku ya wong tuwa sampean ya wong tuwa. Kapan maneh ngabekti nang wong tuwa sampean. Ngono adik iya. Gak ono sing ketinggalan maneh ya Mas sing digawa. Apa dikira-kira sarungmu, celanamu, klambimu gawan pisan minggat to pisan kelonono ibumu kana kok kenangan ibumu kok 250.000 kok beras 5 kilo minggat to kelonono ibumu awak kelonono nyeloni aku ya Allah lek ana wedok kaya ngoten aja sampai suami takut istri usaha ya apa tetep wong lanang ngabekti nang ibu sing penting wong wedok dicukup ngomong gak apa-apa wong wedok nek dijak ngomong ya ngalang-alang alangi pun para hadirin hadirin ingkang sampun kawula mulyakaken nggih dengan harapan apa ingkang kawula aturaken mulai awal hingga akhir niki wau setunggal ayat setunggal hadis niki dadosaken tambahi ilmu kula sampean kabeh muga-muga kula kalih sampean kabeh anak turun kula sampean tidak teknokali kusi Allah isuk ngabekti bagu si tiang sebagai kali muka-muka ucapan sing metu teko wong tua kali kulo sampean kabeh ucapan sing ridho sing ikhlas metu ucapan sing seneng delok anak insya Allah dan metu ucapan wong tua ridho nang kulo sampean kabeh bakal angsal ridhani Gusti Allah muka-muka teragen dadosaken ilmu ingkang manfaat fitini wa dunya wal akhirah Allahumma amin kirang lakunipun nyuwun pangapunten akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.